Yan Bratasena meleger pindha kumpul satria panegyapan mawa sindung yen Guru Durna ngopati susung kanthi ati kang datan panggih kang sinetya wakas panpupu sinala nadyan kang sinawang sungguh datan kadung wakas besar Anjani. Jempole jo ngono. Nomor Kudara Anjani. Nang kudu ngene Mas jempole. Iya. Katra ngono nomor Kudara wayang wong. Takawane kang cipta kepapat guru minulya. Papan dununge sejati kepanggih kanjo. Yo. Turet yen
Irunge nulik piye? Mosok karo ngono-ngono, Bang. Lah kan karo prongos, Pak. Kan prongos iki. Iya. Ala wong kaya cinta. Potongan kok rengkek kok. Ngono wis awakmu pas ning Yogya ning iki ta. Nggih status. Ora nek sing bingkem cangkemku jarine. Asline yo kangen lho tak tinggal. Langsung statusnya sing bingkem lambeku ning Yogya. Ngono lah nek mbok kuyo-kuyo ora. Ala wong padha. Cangkem po silit kok. Ngenteni sik to kabeh yo. Sak ada jadwal, sak ada jadwal sik tadi. Teko wani.